Jumeneng setitik karo aku diajeng. Ayo. Itu. Diajeng. Jumeneng diajeng. Yo gini, kowe suwe ora ketemu kok saiki kaya benik tek kowe. Sinden padake benik tek. Lah iso cilik. Kepiye pawartamu diajeng? Pek, Mas. Kepiye pawartamu? Pek, Mas. Iki kok ngeri. Cekak aos. Kok cekaos pek, Mas? Lah jaremu benik tek kan yo cilik dadi yo titik wae. Ing semono ndak tinggal. Peperangan banjur suwi ora weruh kepiye kahanamu nanging kok beda karo sing kahanan sing wis kepungkur Diajeng Dawo. Sing bocah omah sapa to? iki lho kok iso wah bocah iki jan kepiye abdiku jo kluduk Lho iki. nalika semono kowe ndak wenehi pitungkas openono bendaramu putri kepiye supaya bisa Bagya Mulya Bagas Kuwarasan anggone nata jiwa lan ragane. Sampun. Yo gene nganti ana kedadian kowe mangkene. Gusti Putri menika mboten remen dahar-daharan ingkang mengandung vitamin dagosipun stunting menika terus. Ngece. Ayo kudune mbok masake. Wah rumangsamu. Ya Diajeng. Nggih. Suwe ora kepethuk ning kepiye anggon muleh nyawisi para Kyai Agung kene coba. Iki beda karo sing liyane lho iki. Bedane apa? Kepiye lho ngene lho. Sinden jos lho, Bos. Niki rambutnya semir masalah. Ayo kekinian to ngono. Coba, Dik. Ngene, Dik, timbang lemu omong kangelan kene. Wis ngene lho. Nah, wis ngene ndang ngomong. Timbang le omong. Nun sewu Bapak Ibu. Sinten ingkang badhe tumbas tremos? Alhamdulillah aku digendong. Gendong piye? Lah aku ora tau digendong kan yo mau gendong iki mau. Bareng tak angkat lho mak. Tiut. Suara apa? Suara motor. Ayo. Eta. Mak ceder, mak ceder. Lagune kuwi? Ora. Wis sing dalu Mas Dalu. Sigit. Nggih. Menika kathah namala. Kula wacane sik nggih. Nggih. Ana layang tak macane. Sing klentu Pak Ikit menika klentu. Lah sing bener piye? Sing bener ki tak wacane. Nyoto nek arep maca layang kok ngono kok. Lho, kok diweni kula piye, Pak? Sik tapi sing bener piye ta kuwi? Jenengan niku klentu kula. Lah yo iki ana layang tak macane. Klentu Pak Ikit. Sing Sing bener bener. ki tak wacane. Nyok maca rebutan, macane lho. Ngene tuk gonen tuk gon. Wis ngene gon. Anu, suarane piye kuwi? Ping roh unine wae. Unine. Loh, Unine layang unine iki lho. kok iso. Unine layang lho. Maksudnya kuwi sing ning jero ki lho enek apa? Enek tulisan ngene lho. Lha kuwi lak jelas to. Meneng tak macane. Macane piye? Kuwi kucing. Korek. Do meteng. Dumateng. Walah iya. Aku iki pres rada adoh. Dumateng Mbak Limbuk, Mbak Cangik, kula pendemen Ringgit Purwa. Nyuwun gendeng. Alah. Mas. Gending. Gending nggih. Kayak ono kacamata Surya Kanta ngono lho. Kagem panglipur sedaya ingkang sami rawuh. Dali. Saking kula kanca Kidul Lepen. Oh, ngriku nggih. Ugi nyuwun lagu menika karang kates saking Dimas Rizky. Sing tak wacane. Angel lho iki layang iki. Masalah ya. Mosok kirim layang kok kertas cilik ngene. Masalah. Saking kula Pakde warga masyarakat wonten ing tlatah Samben niki nyuwun gending lagu Karangkates saking Dimariski lan kula aturaken dumateng warga masyarakat ingkang ing dalu menika sami mirsani Ngapusi iki. Tulisane sakmene kok dawa Ram. masih ada lagi. Loh iya. Kagem warga masyarakat juga mugi-mugi ing dalu menika ingkang mirsani Ringgit ing dalu menika mugi-mugi sedaya pinaringan kathah rezeki didalem Kertase cilik kok Cilik kok iso kalimate iso duwi. masih ada lagi ini Pak. Oh iya senene Pak nek tulisane. Pak Ikit remen ing dalu menika kula ningali Ringgit panjenengan jan regeng jan saestu kula sampun nganti sampun nunggu Dawa men ta iki tulisane iki.
Masih ada lagi. Mugi-mugi sedaya kru Cakrah Ningrat menika pinaringan sehat seger kewarasan. Mugi-mugi ing taun ngajeng saged tindak mriki malih. Masih ada lagi. Wong ning lambene sinden barang iso mbok waca. Lah kaya videotron liwat ngene, Pak. Kowe video terus. Mbak Widodo iki ya gelem-geleme. Loh, nanti kan mau setel toh. Oh, setel. Setel. Iya. Tuh. Piye, Mas? Yo. Dawuh napa? Karangates, Bos. Iki lho. Oh, niki nek Masih ada lagi sebuah voucher. Voucher apa iki didumutok voucher. Iso voucher. Voucher wis dledek. Tembangipun kersanipun niki rame. sing gayeng Mbak Widodo bebas lah pokok nganggo jaranan nganggo barungan iki. Oke. Sopo sing nyepaki barang Mas? Ya oke. Apa? Tembange digaweke sing rada rame. Ya. Gedruk engko bablaske jaranan. Oh, oke. Gedruk. Ya. Ya kono. Apa wi gedruk? Sing Karang kates nih mau. Ya wis karang kates nih. Oh ya Ya. Karangkates iya. Oke gedruk ngono ya. Aduh. Mbak Widodo putranipun pinten sakniki Mbak Widodo? Gangsal Mas. Masyaallah. Masyaallah. Bocah sakmene iso ngeden ping 5 kowe. Aku ora ngeden kok. Kowe Sing ngeden ki sapa? Sing ngeden Iki sapa? iduwe langsung mana? Mbak Widodo kuwi idu mana? Itu mana? Loh. Aja lungguh tuh. Jare dagelan profesional. Alah. ya pancen bener Mas. Iki dek iki ngene lho. Minum tuh harus dengan duduk, Mas. Oh, ngono ya. Dek iki pancen sok nderekke baru Jam-Jami, Gus Idam, Gus Abbas apa Miftah. Dadi pancen bener. Uang kuwi aja wel saka omben atau minuman. Sebabe Mergo wong urip kuwi wong mampir. ngombe. Nah, ngono lho. Dadi lak jelas to. Sampeyan wong wedok diawe ya kudu ndodok. Ndodok, ngono lho. Wong lanang kuwi aja sok Golek menang. Aja golek menang. Sesama wanita dan pria itu Saling bersama menghormati dan gender menghargai. Betul. Mergo awake dhewe lungguh ana ing tanah Ibu Pertiwi. Ya, Wong urip kuwi ibarate Wong mampir ngombe. Nah, ngono lho. Nah. Ngono. Dijiwit krasa lara aja Aja sok jiwit jiwit liyane. liyan. Lak mung iki. Sedumuk batuk. Senyari bumi. Tuturi handayani. Handayani. Jerbasuki Mawa biyong biyong. kemah ripah lo Lo jinawi. Wong urip mung mampir. Sampe ngombe. Nah, ngono lho. Ngono. Ajining raga saka Saka busana. Ya, ajining lati saka diri. Ajining Ajining diri saka saka lati. Ajining awak saka tumindak. urip kudu sing prasaja. Nah. Mergo urip kuwi ibarate mung mampir. Ngombe. Pelompokan kan aku sebelum. Lah mbok ngombe to. Mau urip iki mampir anyang-anyangan iki. Wong karek ngombe kok ya ora gelem kok iso. Ngono ngagem Karangkates. Karang kates. Coba kaya ngapa Karangkates. Ya. Iya. Buka saking kendang ya, Mas. Napa saking bunan? Saking kendang. Digarap pripun iki, Mbak? Anu gawe jaranan. Oh, tayub. Ayo priye lah mangke terus lagi Oh, barongan. buka bunang berarti buka bunang. Oh, sele Ini angger. kenana, Le? Mo. Niko Kenal ya? Toto Rian Mas Rian. Rian kendang. Mengke sing jaran ben nika. Rian. Oh, iku Sing ya. ngendang jaranan kono. Oh iya. Padha, Ndek ya. bengi wis ngendangi awang barang ning Rian iki. Ya. Pakde buka bunang. Heeh. Klung. Manut-manut Mas Rian, manut Mas Rian. Iki Mbak Widodo iki nek kendange ora spesial. Weh, saestu, Pak. Goyang-goyang. Mboten lho, kula wau. Niki pancen dipesen Mas Arif. Kagem masyarakat juga. Soalnya niki mengke bar wayangan ajeng dingke belungan jangan tewel. Wong edan. Doyan. Sampe doyan. Ya, tak Oh ngat-ngeti tak cepake. Ngono ya. Yo, Karangkates yo. Ya. Ayo, Dik, kene, Dik. Ayo, Dik. Oke. Ya. Katur dumateng sedaya para bapak linmas. Lan iki para sesepuh pinisepuh. Oh.
yo yo yo. Ya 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 ya. Ayo yo yo. Iki lo barengane. Kuda langsung lo, ayo, lo lah, oh, oh, oh. Oh, lo, mari, oh, Stop. Bapak Ibu sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? wih, lah, oh, lo, ya, as, oh, Kita wis rasae iki ya. Sae napa sae? Sae matamu. Iki tak tembuli iki lho. Tambuli godhong-gedang pahite ramu. jarene profesional. Masya Allah kene. Profesional. Urung ilang. Sik ning lu gua kene. Masya Allah. Urung ilang. Tak tambahi. Nih gua kene. Mripatmu sik ning dhuwur lho, mripatmu. Nih gua kene lho. Urung iki urung tek mari. Mripate ket mbiyen ning dhuwur. Kowe tau tumpah mripat ning tungkak. Mripate ireng kuwi lho urung tek mari kuwi lho. Wis nari aku ra nggo salin. Kok mangsane ngono. Loh, sing dadi masalah, sing dadi. Kita sing dadi tak grucuk nang. Kok terus nesu. Iki tekku ngono wae Le. Iki ya. Wis mari. Pancen sedaya menika gumantung saking pakeliran, Mas. Leres. Dadi nek blangkon niki pancenipun wilah-wilahanipun lho nggih. Srek ra ketara iki kate. Wah, embere terus kon nyinggirke. Ben ora males. Mau tak delok ning gone kamera ning TV kono to, mripatmu malik ngene mau. Aku di aku. Daripada aku sampean bablas to, tak
tak dolek ning kamera lho, ning TV monitor kok mlipatmu ngene, Bang. Aku seneng kok ndek Mas kaya asu iki. Aku kancane lagi omong mbok guyang kaya ngene iki lho. Mripatmu malih. Masyaallah tembus lho, Mas. Tembus ning cawet to. Asem tenan kok bocah edan iki. Kok grujuk iki lho. Anu kok tak sementara leren nggih. Ampun. Lah niki kaya ngeten iki. Ayo ora apa profesi yo. Wis, buka. Hop. Aku mbok grujuk kopi matamu. Lah nek banyu putih ra apa-apa lha kuwi ireng e. Sekali-sekali iki dagelan ndasi dirubung semut. Kadung arepe dadi mbales e kok iso. Coba. Loh, Baca tetembangan lho. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Mbak Yosi Pak menika sampun. Yosi kok grujuk neh. Telas wis sak sempak-sempakmu gak aku. Kali kok Aku tak izin dulu Meng apa? Iki engko ketoke iso masuk angin sanggon lho iki engko. Profesi. Profesional piye? Iki iso suwi nek genep sak jam tak cilik. Engko ora balik. Bangsane. Ora. Wah, guyumu banter men. Para penonton iki padha bungah atine. Bungah piye kan? Dagelan-dagelan tersiksa. Ya aja ya. Kowe bola kono apa bolaku? Kula bola sembarang, Bos. sembarang. Niku asal. Wis masuk angin bareng kowe. Dalem. Niki kembloh nggih. Padha-padha nyambut gaene kok ora gelem kembloh. Kepake sing gara-gara Pak Ikit. Apa sing ngomong? Ora. Kok iso? Padha kembloh. Mbak Yosi di MC ni, di MC ni. Lah Di kono. MC ni, di MC ni. MC sing apik. Apa? Apa kene? Ayo. Garku mbok gelap. Ambune delok sik ah. Tek ngono lho. Oh, nek mudi, Pak. Wis diakhir mbok gelap. Asem mbok ki andukan nih mangsane. Alasan iki ono. Lagune nganu iki disimak kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club sedaya menika Napa, Bos? monitor Sige Channel. Nggih Pak Purwono saking Rembang. Nggih. Komplit menika kanca-kanca CFC Mas Anom Subiarto, Pak Purwoko. Wah ya. Lagune ayang-ayang. Ayang-ayang. DMC. Anu kathokmu teles to, Mas? Heeh, Mas. Teles ya, Mas. Ya ora Ora apa. masalah. Gak apa-apa ya, Mas. Ya ora, aku gowo salin kok, Dik. Ning Wis salin mobil to? salinku akeh. Tahu Dik iki aku. Pancen saline klitik saiki ning mobil kabeh kok. Oke, pancen dek kan sik lagi minggat iki. Lambemu. Enggak, lemari iki bek. Dek. Oke, Di salin. MC ni Jo. Dalem MC ini gitu. Lagune ayang-ayang sinyanyi Mbak Yosi. Jawa nggih. Jawa. Nadianto iki tanpa keyboard, tanpa keyboard. Lho niki ing dalu menika sarengan kanca-kanca Cakraningrat. Cakraningrat. Kowe kaken muni minggat iki kan. Cakra minggat ngono. Cakraningrat. Ing dalu menika mboten kesupen inggih menika lelagon ingkang badhe dipun swantenaken inggih menika diajeng Yosi gendhengipun anyang-anyangan. Ora gunget. Ayang-ayang. Ayang-ayang sarengan Cakraningrat Indonesia. Kok gak gawe ngono? Biasane dumateng sedaya para pangarsa. Ngono. Ya. Ayang-ayang Cakraningrat. Yo. Cekidot. New Cakra Budaya Indonesia. Cakra Budaya Indonesia. Iki lho Yosi lho. Iki lho cae. Iki lho bocah iki lho. Suara. Sebelah. Sindok lho. Bulastri joget, Bu. Ayang-ayang meledak. Peteng rasane ati kang nandang sengiting liyan hanyawan aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo selek katresnan pancene tresno iki akeh pacoban
luar biasa. Oh, iki bukti keampuhan gamelane Pak Gito Jo iso. Nadyan to tanpa keyboard, weh iso dienggo ayang-ayang. Wong sedaya menawa gumantung saking pira pradangganipun. Semu. Oke. Lan guyumu. Coba karo Mbak Punjung Pak. Siap. Karo Nyu Sekar Gading, Godhong. Gabungan Sekar Gading karo Cakraningrat. Nggih. Dadi Sekar Ningrat. Iya. Ya. Iki lagune Mas Jo Klitik tahun pinten Mas Jo? Tahun 2015, Mas. Esem lan guyumu. Nggih. Nek Terminal Gayatri. Terminal Gayatri lagi niki 2018 niki. Oh, berarti kecekel 2018 mulai ini. Nek lagu 18, 19, 20, 21, 22, 24, lagu kula menika tahun 2000 selawi menika ndamel kula. Oh. Piye kuwi judule? Lah menika nggih saking Pak Zainuri mangke nyuwun Caping Gunung Jengleng. Oh. Niki mangke kula badhe titip teng kanca-kanca lagu kula ingkang judulipun Wahyuning Tresna. Tresna. Nggih. Wahyuning Tresna. Lek kula mengki titip ngene kanca-kanca menika judule Wahyu Budaya. Lah toprak Jawa Tengah kono kok iso mangsane. Ya, Dik Punjung nggih. Nggih, Mas. Dereng tepang to? Sampun. Oh, nggih. Kek nyanyi mawon niki selanjep beber e. Oh. Mboten. Ya. Empon mungkret berarti ya, Mas ya? Yo. Malah apik ben mungkret ben ora kena nggo gawe. Nggih. Mboten. Ayo. Capi. Pelok Mas, pelok. Ya, kene. Tertek. Dung buka drum dulu, Dik. Ya. Yo. Dik. Stop. Ini gamelannya langsung dipukul yang keras. Jangan khawatir kalau gamelannya patah. Nanti biar diganti Pak Sigit. Oke. Lah iya no sembodo no. Berarti Ayo, nek begitu yang keras. drum muni, yogone muni keras. Keras. Nah. Yang keras. Ayo coba. Derat yogone. Derat. Dung. Yogone Keras. keras. Yo. Ayo coba. Tuh, waka, siap. Ngaloro sithik ngadi luwe. Sampeyan ki jane yoga apa kernet? Jare kan muni keras. Keras ki pukulannya itu, Pak. Tegese ki ngene lho. Tak ndul ngene iki ngarepmu tutuken ngono lho. Nah, iki apik aku setuju ki. Setuju ayo jajal cake. Ngarepmu ki tutuken. Ngarep ki gamelan wong-wong. Ala yo sembarang. Maksudnya trak dundung trak itu langsung suaranya berbunyi lelole wilayahnya seperti itu. Saya ben cedhak piye drame muni yogone. Trak dung lelole. Oke, Nah, itu loh. Tadi. Heeh, ayo. Joyo, oke, cap bagus. Lele. Ya coba ayo. Terus. Ayo. Ora entuk nabung. Aja madeg, ayo terus. Nggih menika ingkang saged dipun wastani gacong. Apa kuwi? Gamelan congor menika. Ben kesel dhewe jajal. Ora ngono kuwi. Akapela kok gacong. Ketara wong nek ora berpendidikan. Apa? Pela. Heeh. Akale, Pak. Oh no. Ayo saestu nggih. 1 2 3 yuk Dik Joyo. Dik Punjung. Wes, bener Dik. Suara harus keluarkan ya. Kanca-kanca Kalimantan. Bapak Mundi. Lampung. Asemu lan kuyumu bisa gawe senenge ngatiku suwe ra ketemu ning endi paranmu
apa kowe isih eling aku tetap ya ujung janjimu lan tresnamu bisa gawe tentrame atiku nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku Aceh cakra ningrat lho iki ya kamarku ning atiku kaya kowe ning sandengku ngene rasane yen kangen kowe tresnaku ya mong kowe ya mong siji tan sawase aku ra bakal bisa banter ya Dek ujung ya Mas Kliti ada juga Mas Kliti awas Asamu langkuyumu bisa gawe senenge atiku suwe ra ketemu ning ngendi paranmu apa kunjung wis lali aku janjimu lan tresnamu bisa gawe atiku nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku Kevin jalanan nggak? ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandengku Ngene rasane yen kangen kowe rasaku ya mong kowe tak jaga tawase aku ra bakal bisa lali esem lan kuyomu fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandengku ngene rasane yen kangen kowe rasaku ngomong kowe tak jawa nganti selawase aku ra bakal bisa lali selawase selawase
lagune Mas Joklitik kuwi digarap kanca-kanca Cakrane Krat. Alhamdulillah benjing mawi kula ndagel, kula nyuwun tulung kanca-kanca selalu backup. Pokoke teng pundi kula ndagel, kanca-kanca tetep melu kula. Lho, Mas piye? Kula jak kabeh niki. Ben Eh. ngiringi lagu kula, soalnya sing saged nggih gamelan ning niki tok. Jangan golek yoga dhewe neh. Oke. Aku ben tak birian. Wah, luar biasa Mas Joklitik Joklutuk. Makasih, makasih. Nggih, sembah nuwun. Kupat lepet boten liwat sedaya ndum slamet ya Mas.